kembali lagi bersama channel YouTube saya Alang Apak Elektronik. Yang belum like, comment, and subscribe, langsung saja klik di bawah ini dan langsung saja kita tayangkan video selanjutnya. Ulian pasien ge. Sanyo jere nyetrum kabeh. Jajan ditiliki mengene. Oke. Cara masangnya gampang. Ge min, ge plus. Ge ground aja dipasang. Ge miki uli pasien tapi ge dipasang. Dadi banyune nyetrum kabeh. Nah, siki sing ge sing gambare warnane ijo karo kuning dibuang, diketok. Kono ora bingung. Nah. Iyalah bener kowe. Piye? Mengene. Nah, sing kiye mangene. Nah, kayak kiye. Garis disolasi. Cek. Disolasi ini siji-siji ben aman. Ben sing duwe omah ora kesetrum, ge. Angger pasiene iki sering banget anu sing masang mbah-mbah. Jadi biasalah. Dimaklumi. Iya. Sing bodi. Nah, sing bodine aja dipasang di emut-emut sedulur. Cici maning disolasi. Nek ora pengen kestrum. Nek pengen ora kestrum, ya. Dulu rasa digabungna anu tegangan tinggi. Kue sing arep pasang sanyo kue bodine aja tinggo ya. Yo ge bos, siki dijejel. Nyetrum maning apa ora? Angger harus diketok. Delang diketona. Ya. Oh, aman ya. Sip. Dimek delang kon aja mamang. Oh iya, oke. Ora, ya Mbak ya. Ora kowe ya, Mbak. Ya, ya, Mi. Aja ya. Dimek sedulur emut-emut. Ground bodine aja dipasang. Nek pengin ora kesetrum. Terima kasih.